Misalnya orang udan lah, wong putus asa iso wae entuk rahmat. Misalnya orang sing ngutangi, napa? Lah nggih kan gak asuse udan, malah dadi udan malah mbah. Saiki misale kowe diutang akeh, wis putus asa nyongkom ora ana sing ngutangi. Lah ana sing ngutangi. Utawa sing mbok utangi lah roh kowe iku sak akeh. Rai koyo Afrika sak akeh terus. Lah iya melane matur ya dawuhe tafsir. Paham nggih nek rahmat ya rahmat apa? Apa misale bojomu ngamuk mbek kowe perkara wong lanang. Wa zituhum min fadli wal kafiruna lahum adzabun syadid. Walaki yunazilu biqadari ma sa'ina fi ibadi khabirun basir. Wa wa ta'ala yunazilu qudrat sing iku ala didat. Yunazilu kang ngeduna utawa kang nurono sapa lali alu saing udan ail matarat kese udan. Mimpa di makonatu sause sing putus asa sapa wong akeh. Ya isu dikese putus asa sangka wong akeh min nuzuli sanging turune matar. Wa nsyurulan gelar sapa wa ta'ala rahmatullahi rahmati Allah. Yapsutu tegese gelar sapa wa matarahu ing udane ing matarahu ing udane apa. Mulane kula bolak-balik matur, tafsiru tetep tafsir, dadak malah batasi. Misalnya orang udan lah, wong putus asa iso wae entuk rahmat. Misalnya ana sing ngutangi, napa? Lah nggih kan gak asuse udan, malah dadi udan malah mbah tasih. Saiki misale kowe diutang akeh, wis putus asa nyongkom ora ana sing ngutangi. Lah ana sing ngutangi. Utawa sing mbok utangi lah roh kowe iku sak akeh. Rai koyo Afrika sak akeh terus. Lah iya melane matur ya dawuhe tafsir. Paham nggih nek rahmat ya rahmat apa? Apa Bang, misale bojomu ngamuk mbek kowe perkara wong lanang ngra kodak, bareng mbok tinggal bareng ngaji kowe mulai wis guya. Guyue piyem. Ya iku ya rahmat. Ngono lho. Dadi la opo ditafsiri napa? Matur. Ngono maksudku iku ya matur iku bagian dari rahmat, ya bagian dari tafsir tapi dia mewakili umumur rahmat. Ya umumul Quran. Ngaji muak suwe aku ora usah kecangkemen. Malah protes. Nuduh wong suci ngaten. Wes tak kowe roh aku. Cari maksudi sugeng lah mesti bela aku ora bela kowe. Wong maksudi ngendikan ya maksude ya ngono apa? Engko mok sampel engko con. Wa wa ta'ala al wali dan sing sayang. Ail muhsinu tikse kang api andil mukminin alhamid kang den puji ail mahmud tikse kang dipuji intahum intal mukminin. Jadi Allah Ta'ala itu sifatnya termasuk alhamid yang dipuji. Makanya Allah suka orang mukmin. Ketika Allah zat yang dipuji, yang muji adalah kita. Yang muji adalah kita. Mulane kita ini wis clear cara hubungan karo Allah iku clear. Allah Al-Mahmud, pemujinya ki kita. Wa min ayati lan gusti setengah sing pira-pira ayat wa mulane kula suwun sepoe sederenge ngaji tetep maca subhanallah mil al-mizan. Gu iling-ilingan Allah Al-Hamid, kita Al-Hamid napa? Ya, Allah Al-Hamid, kita apa? Al-Hamid. Paling ndak nak misale sampean maca Quran subhanallah ma fis samawati wa ma fil ard. Wa ana minhum napa? Wa ana minhum karena kita termasuk yang baca tasbih. Wa min ayati lan iku setengah sange pira-pira ayat Allah khalqu samawati wa ta'ala pira-pira langit wal ardi lan bumi wa khalqu ma lan gawe perkara bata kang apa gremet apa ma faraqat sing kang apa gemelar apa ma wanasara tegese tergelar apa ma fi samawati wal ardi misale min dabatin sange apa wae sing melata ihya ma yadubu ala ardi ma aku perkara yadubu kang gremet apa ma ala ardi minan nas wa ghairihim dadi manusa yo yadubu gremet gremet golek-golek wah lho nek ora duwe dhuwit mlakune kan gremet yo ne piye wong ora duwe dhuwit golek utangan mlakune piye gremet gremet ya gremet wong bingung nek mlaku cara wong kuna apa ge maksud klunak klunut lha iku dabat tenan apa gremet ya lho ya yo gremet ora melata apa nek ora duwe gremet wong marung nggo dhuwit ambek sing ape utang mlakune gremet. Gremet. Wong muleh ape ngekeki dhuwit bojone ambek ape njuk di sepuro gremet. Wah di ape masuk teras iku. Wong meneh bar konangan WA-mu. Wah. Dongane salim li Allah. Bar konangan WA mulai sepelo ya. Pelo ya. Ana anekdot Mas, wong paling ilingan lipstik sak donya wong wedok. Dadi nganti roh apal iki gaweku. Ana kiai gedhe wayah aku ngerti banget kiai ku terkenal.
sing cerita ya ki gedhe, tapi gak budut suwi wong. Wayo iku golek sing jenenge kok padha. Ditakoki mbek santri, "Lah iki kok jenenge padha?" "Eh, cok nak ngigo-ngigo iku kok aku ora ketara." Dadi trike ku sampe golek jeneng sing padha. Dadi nak ngigo-ngigo iku gak ketara. Lha ngono iku ya tetep konangan. Eh, wete iku unik, tetep konangan ya. Tetep konangan ya. Kok pakar kabeh lho. Padahal iku ge Mas, wis golek jeneng sing. Wis konangan. Iya, kok listrik kon merke kan yo pake. Parfum barang. Itu bahaya. Mengalah. Semboyan. Wei, ya tubu kamu gemat, tapi kak melempat air merata. Terutama arah di dua, itu segemat. Nak di dua melakukannya untuk banter macam. Gagal. Gremat. Ma ya tubu alal ardi minan nas wa khairihi mawa wa ta'ala ala jami ngantasi ngumpulna kabelil khasir maring khasir khasir itu apa? Dikiring ngadepi suarga atau apa? Neraka idaya sya'un alikakani ngersana sopa wa ta'ala ikuwa dilun dan singkuasa fidomiri ku tetap idlam domir takdibul akili utai manang no sing di akal ala wini dan ngomong suti ku terang maksudnya ala jam ihim oh no wong sing ngaji ngini rano sing kepikiran tuh bergerak-gerak wa ma ta apa wae asoba kang mekanen apa makum sira kabeh utawi iki dawuh khitabun khitab lil mukminin marang mukmin min musibatin sange musibah apa wae baliatin tekse coba wasidatin lan kemlaratan kowe ngalami musibah apa wae iku kok kelakuanmu dhewe fa bima kasabat aidiku nganti rapati wani muleh mergo awakmu dhewe la opo pola nganti ra pede kumpul bojo ya kok kelakuane dhewe babi maka sahabat kok malah nyalah kasab tumtik sing lakoni sira kabeh menadunup sing bera-bera dosa wa abaro lan nebrono sapa ta'ala bila iji iklan aidun tangan li anak sarol awal guzawalu dintakukan ya pak afal biya sing cekatangan SMS itu sing WA ya WA sing jaluk kiriman gambar ya sapa coba boleh dicek dicek ya. Iki gambare sapa ya? Gambare wong. Aduh. Iya, udah dirubah, ono sing dirubah setan. Ora. Nomore tulis virtual pun. Mbok setan kok mesra. Selingan diubah setan wong lanang ya. Sing apa? Apa nih seling? Setan terus apa jeneng lanang? Kembaran. Bagel sadar. Apa ya sadi-sadine apa? Sing pakar-pakar. Bose, Gus. Apa? Bose. Bose ya, Bos. Apa? Tukang sanyo. Apa ya, Mas? Sadine. Betul ngetos. Nyamar. Oh, apa sing terkenal apa? Jadi misalnya Gus Afif. Wah, nyoro mesti kembaro jeneng-jeneng kancane. Lha ngono kudu dhisik ana zamane pondok usum takzir. Kancane lanang nyurati nganggo jenenge wedo. Dhisik kan gak ana telepon. Gak ana konfirmasi. Akhire ditakzir. Bareng ditakzir kancane seneng Mas. Yo sakake lho Mas. Padha lanange. Ya padha lanange. Muangkel ben kancane ku ditakzir. Yo jenenge wedo apa? Surati. Iya Mas tanggung jawabmu.
harus harus. Aduh. Terus pertama ono telepon pondok kan rong pengalaman. Jadi yang nelpon cah wedok ngongkon kancane wedok. Sesuai rada modern terus ono sadep. Ya kabeh perkembangan ngadep. Tapi nak cah wedok iku ora lho. Bucu-bucu langsung canggih kabeh. Ning bab iku lho. Pelacakan iku. Ki berdolan ning kanca suwi mek kok calon suwi gampang dideteksine. Abe bidian itu. Langsung konangan ya? Entar. Wong lagi pingin wis kroso. Piye lagi apa? Piye ya iki? Iki selera wong ekonomi menengah. Wong melarat terus mikir. Ya gimana sih ya? Nak wong melarat terus mikir ya? Urung mikir ya? Apa targetnya sih itu? Golek sing luwih melarat. Aduh. Penyesuaian lebih. Wes untungnya banyak fu angkas. Opo pirsa kelakuane ngono yo akeh sepu. Cara konangan kabeh piye ya. Ngono itu. Banyak fu lan nyepuro sapa taala angka sirin sanging salamu sing akeh minah sanging sayi ana utawa minah sanging gunung. Pala yujazi mengko ora males sapa taala alihe ing atase kabeh gunung. Cara diwales gak karu-karu. Lah opo nak sekali gak males iki oleh ngrayu Imam Suyuti. Bahwa Dawa Ta'ala akramu dat sing luwe mulya min ayyusan niya ento ngawing widoni sapa wal jaim wal sul akhirati lam akhirah. Sekali Allah nyepura kowe ning donya ning akhirat ya tetep disepura. Mergo Allah iku ora kepengin ndung dhisik wis apian kok saiki ra sido. Apian. Dadi pinter lek ngrayu Imam Suyuti. Seputi to Gusti jenengan ning donya tak sepura kula nyangka jenengan wis apian kok. Jebule dendam saniki sampean jenengan. Kanggo wong mukmin ya. Pinter oleh Imam Suyuti oleh ngrayu piye. Lah anjenengan pun nyepuro teng donya ke. Akhire sepuro. Dadi nek apian ku diterusno wis. Ngrayu ngene ku ya ana dadi ono ya. Dadi fa Allah akram min ayusan yal jaza napa fil akhir. Lah nek kelakuan enem wa amal ghairul mudzibin ana pun te kowe kabeh fa ayusibum fid dunya li rafi darajat mung ngangkat derajat fil akhir. Nek kowe ora salah kok kena coba, iku gua naik nokel. Kelas. Orang gua orang ngarah, orang kerana salah. Mono, ayo. Barang mokal ya, wah. Mono kue kena ada barang kerana salah. Kau salah muda, gus. Cukup dibidik. Mungkar nakir Israel dan kawan-kawan. Coro orang wayak fu. Wama antumlan orang nate sirah kape ya musyriki nahi biro musyrik bimu cizina kelan ngapus nokape. Allah yang Allah misalnya harukan kelan maju tapi kayak wau ya misteri kering be tafsir kita yang soleh pun ya raiso ngalah no Allah siapapun ya raiso ngalah no cek sing soleh cek sing mukmin sinten mawon ya orang no sing iso ngalah no apa Allah cuma di sini kan konteks itu berhadapan be tiang apa musyrik sing nyongko iso ngalah no Islam sampai Allah Taala didawi wa ma antum bimu ajizina fil ard wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ya musyrikina ya musyrik kabeh ya musyrik kabeh sing termawon ya hakikate ra ana sing dimujizina Allah haroban dimujizina kados jin kan jin lan akhire kan ya ngomong ngono seperti wa innalan walan nu'jizahu haroban walan nu'jizahu haroban wa anala maslama san terus wa jinna mulat kharusan sati itu terus ngono terus wae walhasil terakhiran jin lah kan ya walan nu'jizahu haroba dan kita pun tidak bisa melawan Allah dengan cara apa lari. Ya sami sedanten. Ya malah ini pentingnya ngaji, bae wong alim urip wong ngerti. Jadi kitab ya tetap kitab, piye-piye wis kitab. Itu dibantu wong alim sing urip. Nek ora dibantu wong alim urip ya kowe nunak nu no. Blopor kasih. Ya kudu ana wong alim urip iku kudu ana. Nggo bantu-bantu ngene umat Nabi sing kumat ngeten iki kan kudu dibantu. Lah sing kumat-kumatan ya. Nek pas wapi ya masyaallah, pas kumat ya. Kadang pilih teh. Kuwi nate rawong mabuk sing citok kancane.
umatnya Nabi kok mabuk. Ora iku umatnya Nabi sing kumat. Kok penak oleh ngomong. Ya, dadi wa ma antum bi mukjizina iku ora iso ngapusno kabeh Allah haruban misale kelama. Ya misale fil ardi ing dalam bumi fatufaw itu namungko iso utawa fatafutu nahu utawa fatufaw itu namungko iso nglolosno sira kabeh ing Allah. Kira iso misale ki dikejar raja kan iso mlayu antar negara gak iso kekejar. Nabi Allah kabeh iku dalam awasane Allah Subhanahu wa taala. Wis gak ana gunane ki mlayu. Wa ma lakum la ra'una iku dhewe sira kabeh min dunillah sing liyane Allah eh liyane Allah min walin uta sing nulungi utawa kekasih sing nulungi. Wala nasirin dan orang yang bantu. Misalnya yadfa'u kang nolak sopo nasir utawa ali adzabu ing sasane Allah angkum sing sira kabeh. Selawasi hubungan be Allah gak ana sing iso ngalahno Allah. Mulane sing seneng be Allah, jadi hubungane be Allah itu baik-baik saja. Allahumma